karepem. Jan-jane ngene sing karepno piye kok kaya digudak kirek. Kok iso sing kene ku ngrungokno menikmati sampai urung megala bokonge ngene wis ngaleh neh. Kok iso bangetan men yo cing ya. Kandhane. Njing ngaturaken mila jan santen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat, Bu. Dompetnya nggih sehat. Alhamdulillah, dompetnya sehat berarti duwe sangu ngono lho, Nduk. Nggo nganu ngono. Ndi? Sing ndi wonge? Aku ora ngetarani wong semene iki kudungan kabeh. Ndi lah, Cah? Ndi? Ora ketok men, Mbok. Iya, banget cilik, mbarine ra ketok iso. Sekarang panjang kalian sandiwara kedapra Wisma Kuncoro sama nika dalam saking Desa Wonokerto tirongan salir Rembang Baget yang dipun pangarsani kalian Roko Mas Heru Prasetya ugi dipun golongan kalian niken Ayu Wismawati dapra emrah sayang ya sing itu ayu-ayu sing lanang bagus-bagus pemainnya nom-nom kabeh termasuk panjake yo nom-nom kabeh wong rong pukul untune kok esolone kandiane yang iso mulane rasane entuk bianten ya Dep yo saking nome kandhane kedhaprake murah meriah trimo pitik sak karangan temumpang apa Bel ngandani senengane anggere bela ditakoki temumpang mboke senengane kowe aja temumpang mboke Bel ki gak pengen iki digonjakno Bel sesuk sore aja suwe-suwe lho meneh walangen iki senang desa Kembang Jurang-Jurang ya sayang ya dalam rangka Walimatul Ursi didengano sayang nganteni walah ayune Cah menik-menik mergo cilik menik-menik lah nek gedhi kaya aku ya menok-menok ngono maksude didengano sayang muga-muga nganten kelorone dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah cepet duweni momong ingkang saleh lan salehah amin wingi aja guyang-guyang nek garing untung kancing ora iso mingkem kowe iso didongakno muga-muga aja pegatan ngono ae dengane pokoke sing apik-apik ya Nduk ya. Siji kanggo selawase. Aja satu untuk semua lho ya. Siji kanggo selawase. Cukup mboke satu untuk semua ya ora apa-apa. Tak obral lho. Selawe geblak dhewe cek nggawa lap dhewe lho piye. Iso asam ora. Tisu maksude nek keringetan ngono dienggo lap ngono maksude kok iso kowe iki iso dep-dep iki ganti ndongakno bapake kalian ibu ingkang hamaku kadya sayang ya muga-muga sabubarene kak rombongan Wisma Kuncoro rezekine tambah melimpah ruah panenane tambah kathah saged nambah omah saged nambah sawah saged lunga Mekah Madinah amin Allahumma amin nah muga-muga rezekine banyu mili ora saya lokak ning tan saya tambah kebak nah ayo iki kagem pembukaan artis dari Wisma Kuncoro semoga diaturi apa ngono Dim ayo manut iya hawane adem-adem manut kok manuk-manuk iya so hawane adem ini aja menyebut nyeluk wae we kene iki mantan ketopake wakil lho Nduk asam mantan dongkolan ketoprak ayo men nyanyi men enggak kok tenan to ya menjeng ya menjeng terus sapa nek nunung apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis ngerti pelong ketiga nanging sirah ora kirim warta nanging aku ragu mergo ati ku kepacut tresno
senadyan apa jroning ati nanging aku wis kadung mbok kenali lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro nanging aku ragu mergo ati ku kebaca tresno digoyang kembali bersama Risma Kuntoro. Bersama Weka Music Warung Satria Jaya Audio. Syutingnya apa mas? Syutingnya mas? Bocil beledek syutingnya. Ayo. Apa wes arah kelihan Sumpah janji
aturan mantan Lilo. Nah ya, ya siapa yang mau request? Boleh. Mau nyanyi, ikut nyanyi ke atas boleh. Ayo Wen, Weni, ayo. Nyanyi. Loh, kok gede-gede ki lho, Sak? Iki kancamu ning ndi? Ana Nunung, ana Menjing, ana Iis do nanti. Oh ning guri. Nah, ayo ditampilkan artisnya dari Wisma Kunchoro yuk bareng bersama Willa Valen. Ayo sayang, Big Boss mudanya Wisma Kunchoro. Giat pria apa ki Mbak? Cek cok. Adek ngono kenapa Mbak? Ben apa iku? Ngetes iki lho muni ta ora. Iki Mbak Weni apa nyumbang lagu? Gak wani. Ayo ora wani tak ter. Ayo. Kusuma Wijaya Mas. Kusuma Wijaya. Ya digoyang kembali bareng bersama Wisma Kunchoro. Bareng Satria Jaya Audio juga syutingnya apa bro? Sila Production Kak Sila Gak Gaya. So senangannya dikei ngono Dimas. Aja mengguri-mengguri sayang. Bahaya. Mekar lan semi puspito ing taman sari manglung sunwengi kalawan ulan nenda dari ngambar yang sasito sangkung bang mebayang rangsang pucuk sarine kembang
Makane iku lho kok iso ngene iki aku terluka kok iso. Ngepasno pecet. Sana Mbak. to Bang. Kusuma Wijaya sampun katuran bareng bersama Dewi Lavalin ya sayang ya. Iki mau no sunan sayang sabar. Heeh, suanane sabar. Yuk langsung aja dipanggil bareng bersama kali. Iya. Kakak pertama dan kakak tertua. Ayo Kak Li. Piye Mbak? Mergawe. Baleni jek. Omong-omong baleni jek. Kali. Dalem. Terus Kakak pertama dan kakak tertua. kena tak emplok lho Mbak. Mbok emplok nganggo Ki saiki cilik kok kena tak emplok aku yo muat. Ki saiki cilik. Aja mbok emplok. Lha piye? Cilik lah mbok emplok ora kanok. Tak emut to. Iya. Boleh, boleh. Sabar. Boleh saja. Heeh, iki mau sunane sabar iki mau disawer. Jalukane Dila, Mbak. Dila ra iso. Lah jalukane Dila kok Dila ra iso menyek wong kowe. Ya ayo iso. Lah ngono mang ora gelem mamang biasane aku gak iso mbok ngono kok. Oh, ndak lek diingi gak iso saiki Wis iso. engko dirimu kok. Sabar sih Mas, Dila. Sabar sih, ya. Iku ana duwike, engko nek ora diaturi engko mau ndak gak penak. Wis ayo. Ayo Rene, maju. Bareng bersama artinya Wisma Kuncoro bareng Dila. Dila. Jadi enak sing Dila.
Weka Music. Ada Dimas Produknya Indonesia. Sudah terlalu apa? Kawitan Sinawa. Ya. Dilanjut mang sapa mang sapa mang menjeng aya jeng. Mang jare njaluk mawar merah mang di menjeng aya jeng. Panggilan buat Mbak Menjeng ayo. Mbak Nari. Lah jeng ning rorangan menjeng kok. Oh mau kene wis do apal kok aya jeng. Di mang menjeng jang. Celuk anak kok angel men yo ya. Ayo kali. Temok ora iki. Temok, Mbak. Angger gedhi ya temok. Angger gedhi temok. Nek cilik angel golekane. Kira sakno wae delok. Wis ati lho. Gone ilang. Ora temok-temok ngono ya. Sakake ya, Mbak. Sakake gitu lho. Delok melasin mbok raine hoke. Kene direceh sangoni ali. Orang tuh beres. Ayo menjeng di. Alah iya, bojoku kok mbok tunggoni leh. Cintaku agus ndi cintaku? Apa? Gen nyanyi dhewe. Penyanyi dhewe. Penyanyi dhewe kok penyanyi aja njaluk lagu penyanyi ora Iya. usah ora cara. Ke umum ya, Mbak. Ke umum. Hey! Ada si Lombrong. Iki wayang ya, Mbak. Eling-elinge. Cintai dunia, tapi ingat suatu saat kau akan meninggalkannya. Sekarang aku tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Ayo Li. Iya, Mbak. Penak lagi. Berbuatlah apa yang engkau suka, tapi ingat kau akan
Ada silakan Satria Jaya Audio. Kadal Masir. Di wangi. Kiplin di Kiplin. Kuwi mau kondi bocah e kok aja. Kok tak gondol-gondol jare. Jane urung ya Mbak. Kipli marah-marahi aku wis kudu lho Pli. Soale kok kendangi ketok kene aja kene ketok kendangi. Lah aku urung-urung mbok tangkel mbok mangan. kemewahan dunia ini sungguh sangat menyenangkan hati. Tapi kesenangan dunia berhubungan kesenangan belaka. Dari itu waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat jangan sampai kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Iki lagi wayahe. Yo, Ayo Mbak. ayo Sandi. Aku warai Mbak. Aku malah suaranya Li. Ilaku bulet. Ayo, siap-siap. Ayo Til nanti cekel Til. Lah, iki lho setan. Ketone rada bener. Rada isekan Mbak. Kemewahan dunia ini sungguh sangat menyenangkan hati. Tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat jangan sampai kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Sampun. Wes nih, Sampun Mbak. aku kok kurangan. Iki mau boleh saja bareng bersama kalian. Yuk, dilanjutkan yuk. Satu kali lagi ya. Karo nunggu Ndara Ayune rawuh ya sayang ya. Heeh. Engko selawat kene dalu lah kene ra tutuk. Yuk bareng bersama Devi Alpri. Ayo sayang. Mau dikasih apa Dok Cayu? Mas Dani. Loh, malah balik menggurine. Dikai apa?
Jaluknya apa? Kawitane Sinawa. Lho ya. Lagi tiket diaturi apa sayang? Ada rindu. Ayo yang punya rindu-rindu. Ayo Dim. Ada rindu. Nah kan teline gurine mbok iki nyapa? Rindu sapa, Dep? Rindu Mas Bocil. Oh. Kata-kata hari ini, Cil. Ora kelar kata-kata buka gunung. Seret. Kencingnya ya masuk ya, Cing. Mas kencing, Kencing orang ngatasi. aku rindu Mas. Ada rindu di malamku, ada rasa di tidurku, ada tangis di hatiku, ada hasrat yang menggebu. Ada engkau di anganku, bermain dalam hayalku. Ada senyum di mataku yang menyiksa pandanganmu. Juri kamu kenapa sayang? Kamu kenapa? Kamu kenapa lagi sakit? Sakit apa nih? Sakit hati nih? Oh alah sabar sih. Wisma Kuntara, ingin berjumpa denganmu, walau sekedar di mimpiku, walau sekedar di mimpiku. Biar jalan goreng juga. Cing cing. Juri juga juri. Sampai kapan
abadi di hatiku.